Ing dalu niki badhe medharaken tembang Lir Ilir. Nah, iki karangane Mbah Sunan Kalijaga. Lir Ilir niku berarti apa? Berarti iki kon nglilir. Ora trimo awake sing nglilir, tapi jiwa, rohe kon nglilir. Ben ora turu terus. Soale menungso iki semenjak akil balik sampai saiki iki do lali. Do turu, makane kon do tangi, kon do nglilir. Supaya apa? Supaya ben eling karo pangerane. Nah, iki lir-lir iki namung tembang. Ya dawuh saka kono, alam gaib kono, ya. Dadi ben apa? Ben wong iki ngerti asal usule. Asal usule saka Gusti Allah, kuwi balene Gusti Allah. Sing raga saka lemah ben bali ning lemah, sing terus saka pangeran bali ning pangeran ngono. Dadi urip aja lali sangkan marane dumadi. Nek cara wong Islam yo innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tanduri wis sumilir, berarti apa? Nek wong wis ngerti, wis nglilir, berarti apa? Jiwane kuwi nandhake nek wis entuk hidayah saka pangeran. Makane tandurane iki wis sumilir. Berarti wis iso ngrasakake nek kabeh kuwi sing nggerakno pangeran. Jadi menungso iki ndak iso apa-apa sejatine. Sing memperjalankan pangeran. Ibaratnya kaya wayang iki ndak iso apa-apa nek ora dijalake karo dalange. Makane iki ngono. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo. Tak ijo royo iki berarti apa? Kuwi berarti wong kuwi wis iso nampa. Dadi nampa ilmu rasa. Tegese iki wis ilmu rasa semanjing ning jero awake. Makane rohe iki wis urip. Dadi wis ora mati. Wis nglilir urip dadine ijo. Ijo gambarke kehidupan, perlambangi. Wis ora garing, ora mati. Berarti iki rohe wis urip. Berarti tak senggo penganten anyar. Penganten anyar kan iku perlambang. Perlambang iki manunggaling rasa kawula kelawan Gusti. Dadi nalika ati wis resik kae, roh iki rasa disambut kaya penganten anyar. Kaya penganten nembe sowan karo sing ditresnani. Dadi iki rasa katresnan to mahabbah, katresnan sejati marang pangeran. Sing ora iso diucapake nanging iso dirasakake. Terus caangon niku ya awak kasar sing dadi pangon roh iki. Yen awak ora iso ngendhalike hawa nafsu, roh bakal kesasar. Jadi ora iso apa ya ngendhalike hawa nafsu, roh kan bakal kesasar. Mula menungso kudu iso eling. Yen jasad iki mung titipan, sing kudu digunakake kanggo ngladeni laku suci kae, mlakune roh sing suci kae mau. Penekno bimbing kuwi perlambang 5. Ya, lawang batin. Yen lawang-lawang kae mau iso dijogo, roh kuwi ora gampang kecemplung dosa. 5 sudut kae mau ya salat 5 wektu kae mau kang dadi tangga jalan menuju pangeran kae mau. Ya, terus lunyu-lunyu penekno. Ya. Laku sejati ya memang lunyu. Amarga apa ngliwati ego kekarepan awake dhewe sing rumangsa duweni, sing rumangsa iso nglakoni iki, sing rumangsa apa wae lah pokoke. Laku iki ya darane abot ya ora abot, gampang ya ora gampang. Ananging wong angger duwe berarti duwe tekad ya engko Gusti Allah ngai dalan. Makane kan iki lunyu-lunyu peneken. Jadi memang ora gampang. Berarti iki ya penuh rintangan, penuh halangan. Walau halangan, rintangan membentang tak jadi masalah dan tak jadi beban pikiran. Lah iki lagune Sunggokong mencari kitab suci ya. Perjalanan
ke barat mencari kitab suci. Kitab suci iki apa? Kitab iki sing ning jero atimu kuwi kitab. Yo. Kanggo mbasuh dodotira. Dodotira iki ibarate apa? Ego. Ego sifat manusia sing rumangsa iso nglakoni, iso duweni, iso apa wae lah ibarate. Sing asli kan ndak iso apa-apa. Nah, kuwi ibarate kan dadi reget. Dadi regete ning atine wong kuwi. Dadi rasa ego kuwi kudu dipateni. Lah kuwi ben apa? Ben menungso kuwi apa atine iki ben iso resik. Resik saka sifat iri, dengki, gembedhe, rasa duweni ya lan sapiturute. Dodotira kumitir bedahing pinggir. Iki tandha ego lawas iki akeh cacate. Yen ora didandani roh bakal adoh saka asal usule. Mula wong sing eling kudu wani bedah batin, ngresiki sing peteng tenajan lara, dandomana jlumatana. Iki laku nyawiji nglumpukake rasa cipta lan karsa supaya bali dadi siji. Jadi nyapke roh itu kanggo sowan ben iso ketemu karo pangeran. Nalika tabir wis kebuka. Ora ana meneh perpisahan. Jadi isine pertemuan. Kanggo sebo mengko sore. Sore iku berarti apa pralambang. Jadi pungkasane perjalanan nalika srengenge kae wis condong, roh bakal ditimbali sing wis siap ora wedi, tapi sing siap ya wedi ya bakal menyesal. Mumpung padang rembulane. Berarti iki apa? Cahaya batin. Jadi cahaya batin iki ora kaya ora kaya padangi cahaya srengenge. Nanging iso cukup kanggo nuntun dalan sing peteng. Nah iki lambang wong nek wis dikae ilmu laduni, ya. Mula ilmu laduni iki diparingke diparingi karo wong sing atine iki wis resik utawa atine sing wis suci. Ngono. Mumpung jembar kalangane. Jembar iku tegese ya wektune iki jek longgar, ya. Dadi iki jek kesempatane iki jek akeh. Soale nek wis kedisian pati berarti kan kesempatane iki wis entek. Ngono lho maksude. Ya surak uri. Iki surak maksudnya surak batin. Dudu swara lisan. Bunga to seneng mergo apa? Roh iki wis bali marang asal usule. Bunga mergo wis ngerti sejatine awake dhewe. Iki rasa syukur sejati alhamdulillah. Ditembang lir-lir kae mau apa minangka kanggo apa? Kanggo ndelok perjalanane roh kae mau. Sapa sing nyanyi ya bakal krungu swarane. Wong sing nglakoni ya bakal ngerti artine, maknane. Yen ati wis tangi, kabeh urip iki dadi dzikir. Saben pola dadi ibadah. Lan saben ambekan iki dadi apa? Dadi sujud maring kehadiranane pangeran. Gitu bosku. Nggih.